Nyore wah ning gunung. Nyore ning gunung di desa pegunungan. Selamat sore, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channelnya Tunggul TV Jaya. Dari Kecamatan Ngerayun, Kabupaten Ponorogo, Jawa Timur, Indonesia. Aktivitas sore di desa. Makani wedhus. Delok cah wedhus ya apa? Iki tanaman porang. Umbi ya. Dari umbi jarak rada rapat 30. Nah, seperti ini. Janses. Leco. Sopo? Jene Warno ya. Simon. Karo sapa? Simon. Lha ya karo sapa? Cewek. Lagu ya. Dangir ya. Nah. Model-model wedhusane niki ning gunung. Ya karo kutho. Elek-elek ngene iki lek wong desa ki ngene-ngene. Terke anu ki samben karo nyang alas. Iki hiburan. Timbangane mulih ketegalan ning nganggur. Ngene-ngene wedhus. Ngono lho, Cah. Sumene balik kuwi. Sasanang kuwi. Gini. Ya. Kuping kok Sese. Kae ning kono eneng neh kae. pirang-pirang wedhus. Wedhus galiyeng kene. Wedhus mbladeg. Congore apik kuwi. Kuwi nyincing anu ku to sungune san sing kiwa. Iya, nyincing. Ya kuwi lho lange mengerut. Lah iya. Ngetokna iki. Lah kene ora jangan ngetok iki. Apa iki gorok iki? Ya gorok wesi. Lah iya ngono. Penak ngono iki digorok. Gila. Lah iya ngene. Demu nyincing. Ya kuwi lho ulange mengerut. Urung ning kene watak ning kene. Tapi urung tak labetnya. Bener ora sama kuku. Ya kaya ngetus. Kuwi to sing telek ra brasnya apa kesumpetan apa? Kuwi lho. Ya etan iki. Sumpetan yo kerep kayu. Sumpetan kayu aja ki. Sumpetan kayu kerep. Rasake ngono. Ini ora teko 1000 ya. Iki lho.